takono dik-dik aku sing mangsuli. Wani sumpah sampai tumekan ning pati. Atakon mati mas diko jogelo. Tak jawab arep takon apa. Wani rapi gaweanmu apa. Bedil kacakot gawean sing nyoto. Apa iku? Pentil kecakot dik. Penggawean to iku? Iya no. Baru penjaga telepon. Karena ku jawab bagaimana dinda. Telepon kehidupan kota. Yen mangkono mas ayo kapan kawin. Sesok esok dik-dik berangkat neng wak mudin. Takot iku wis perlu. Banjur ngomong mas aku tresno kowe.
iku mbok gawe kelo. Kembang melati atiku kok gawe loro ati. Kembang kecubung atiku nduk gawe bingung. Kembang rawe luwe